Sugeng enjing putra-putri kelas kalih Bu Guru. Ayo bebarengan sinau basa Jawa. Saiki sinau babagan wayang yaiku Pandhawa ingkang wonten ing modul basa Jawa wulangan setunggal. Lah, sapa to kuwi Pandhawa? Nah, saiki ayo maca bareng-bareng wacan satriya Pandhawa iki kalian Bu Guru, nggih. Satriya Pandhawa. Prabu Pandhu Dewanata iku nata ana ing Ngastina. Prabu Pandhu Dewanata duwé putra cacahe 5, yaiku Puntadewa, Werkudara, Janaka, Nakula lan Sadewa. Nakula lan Sadewa iku kembar. Amarga anake 5 lan lanang kabeh, mula diarani Pandhawa. Raden Puntadewa uga diarani Yudhistira, satriya ana ing Amarta. Raden Werkudara uga diarani Bima, satriya ana ing Jodhipati. Raden Janaka uga diarani Arjuna, satriya ana ing Madukara. Raden Nakula satriya ing Sawojajar. Raden Sadewa satriya ing Bumiretawu. Nah, ngopo diarani Pandhawa? Amarga anake 5 lanang kabeh. Sapa wae Pandhawa mau? Putra pambarepe arane Puntadewa satriya ing Amarta. Putrane sing nomer 2 arane Werkudara, satriya ing Jodhipati. Putra kaping 3 arane Janaka, satriya ing Madukara. Ingkang nomer 50 arane Nakula, satriya ing Sawojajar. Lan sing ragil arane Sadewa, satriya ing Bumiretawu. Sampun ngertos nggih sakniki Pandhawa niku sinten mawon. Nah, wonten ing griya sinau kalian Bapak lan Ibu maca babagan ciri-cirine wayang Pandhawa lan watake para wayang Pandhawa ingkang wonten ing video niki. Menika nggih ingkang Bu Guru saged terangake. Cekap semanten, matur nuwun.